wabarakatuh. Ujian sekolah. Ujian semester lagi diadake Reza lan Fahrul lungguh bareng. Wais lan Danang lungguh ing ngarepe, dening Eko lungguh dhewean ing sandinge Fahrul. Pelajaran sing dites yaiku matematika. Kabeh siswa katon bingung lan kewalahan karo masalah tersebut. Din, aku njaluk wangsulan kanggo pitakon nomor 5 lan 6. Hah? Oh, A lan C. Ban, yen pitakon nomor 10 sampai 15 niku apa? Oh, 10A, 11 D lan sak teruse aku durung. Aja keprungu ganteng, guru bakal ngake. Loh, Masalah iki angel, aku sik akeh, sik durung rampung akeh. Wong papat mau padha contekan kaya siswa liyane, nanging ora kaya Eko, dheweke katon sampai lan ujian tanpa takon. kok sampeyan wis rampung? Durung, mek karek patang soal. Aku njaluk wangsulan nomor 15 sampai 10 kok. Ora bisa. Ngapo? Kita kekancan, kita kudu kerja bareng. Iya, sampean paling cerdas kok ning kene. Iya kok, awak dhewe kudu kerja bareng. Iya, nanging kudu kerja sama kaya ngene iki. Ngapa Bud? Mau limang pitakon. Nyalin utawa nyontek iku perkara elek, dosane padha. Aku ora gelem dudu amarga dosa. Ora ngapesi sampeyan, ngapunten. Nanging saiki penting, Bu. Amarga suara Fahrul banter, mula Pak Guru krungu banjur nyedeki wong papat mau. Nanging saiki penting, Bu. Ora bisa. Ya wis lak ngono mung jaga awakmu dhewe kok. Lan awak dhewe bakal njaga piyambakan. Njaluk buku iki. Priye, Ban? Ana apa ora? Ono, rungokke yo. 15A, 16B, 17D, 18A, 19C, 20E. Hei, kabeh iki yo, sing nyontek yo. Ayo, tuh.